demenan. Yehe, asik. Wong Indramayu sing endi kene bapak? Yang mana orang Indramayu? Ah, Karangsong. Iya tangga yang kula bapak. Nisesan tarut kali dompete ana gambare wong ayu wong Indramayu wong Indramayu wong Indramayu wong Indramayu wong Indramayu wong Indramayu wong Karangsong ya tangga berarti ya Pak ya wong Karangsong ora mendaki apa tapi ku Wong Indramayu.